separo. Koyo wong edian. Kerja maco di PHK gara-gara corona. Piye iki maksudku iki ya bingung juga bensa. Buka sing trending itu. Wow, viral ini mesti apa ini jajan Oreo Supreme. Tak tunggu di sini saya di sini HP-nya. Nomor ya, tuku Oreo Supreme. Ngomong sih, nomor saya. Bagiannya. Weng. Woi, jero ngene. Lho kene mau sore ndi? Ngarepe dhewe ra ngapeli Mbak Rondo. Berarti nganu, jange rondo. Ya, Mbak, dari lahir. Lah Google ke Pak Rindi ke? Rindi. Lah kali sih. Gul. Hah? Piye? Wong loro nyelek aku. Udah apa nih, Gul? Hari ini dik nempurke. Oh, wong loro kira ngerti. Ora Gawe tuku Oreo Supreme. Viral kae ngerti ya. ora. Diritan berita kae dengar. Oh, sing utan wong sugih kae mau. Ya arah sing regane 500.000. Ya arah mosok ora ngerti. Iso nomahku wae kae. Pan potensi. Nikahi. Weng, beras iki tak tempurke kira-kira payune piro? Iki payune 5.000. Tuku rokok sukun ae duduk bareng. Apa-apane? Aku wis ngidam-ngidam ke antek ngilar mbek Oreo Supreme. Oreo Supreme. Oreo Supreme. Oh iya, Oreo Supreme. Kalingane aku ki tanggoku jenenge Supri pinggir kali ya omahe. Ayo ra, aku melu. Pak Rasan. Ya ora melu aku wong loro mang enak. Ayo. Oh Allah, malah tutup. Enggak. Ini malah tutup. Ayo juga ngono ae. Ayo. Ora. Kaya sontan ngadeg ae lah. Ndak kowe oleh beras kok ndi Bu? Iki mah iki saka bantuan BLTL. Sama tempurke pabrik meneh wis ngidam-ngidam antek ngilar barang. Yo kudu tuku Oreo Supreme. Bejuate iku dadi anak.